Monggo cok, tiap pun aturaken lumbung tiso. Monggo lumbung tiso. Mbak Yuwaranggono, mikrofoni pun. Thank you.
Piye Mbak Yatmi? Dalem Pak eh. Penak toh? Yuh jan pu enak banget nih kok. Jan. Jan. Nera penak teh kau Kang Sarni lagi penak eh. Lumbung desa. Dasare pengrawite jos. Jos. Gonge jos. Sone ya jos. Jos nggih. Ya kudu diuri-uri ya nok iki sing dhisik-dhisik lesung jumenglung ngono barang ngono kae diuri-uri. Dadi aja kalah karo sing anyar-anyar iki. Pokoke barang kawak iki kudu diuri-uri sakestu niku nggih. Enak tenan. Aja kalah karo Putri Ayu Mediun terus. Krungu diuli-uli. Nggih, nika kawisara keluarga saking Waru Sangeng. Eh di saking Karang Getas sampun keporo rawuh. Nggih ngeluh. Nggih tanah yo Kang Juhari ki utah darahe ngeluh kok yo. Nggih. Cah ngeluh. Pokoke sekecakan lelenggahan sinambi angerantu laksinane Hadicara manggi suka pari suka langan beksa susila permati. Nggih. Nggih. Monggo menika sekecakan lelenggahan. Niki mumpung taksih wonten wekdal kirang langkung gangsal 12 menit kagem lelangen panglibur gojok dumateng para rawuh sekalian nggih.